Hai, assalamualaikum lur. Mbak Yu seneng iso tetep share resep masakan simple bareng Riko. Dino iki Mbak Yu arep nyoba nggawe panganan risol sayur. Lek penasaran ya apa cara nggawene? Ayo tala tonton iki sampai entek. Mbak Yu nggawe tepung terigu 15 sendok mangan sakmene ukurane. Sak sendok teh kaldu bubuk, 2 iji endhog, banyu 250 ml utawa sampai oleh kekentelan sing dikarepno. Mbak Yu iki nggawe kulite risol dhisik ya. Iki diudek sampai ketok lunyu. Terus iki Mbak Yu saring. Terus jarno sik, panasno wajan ceper. Mbak Yu olesi minyak goreng titik ae koyok ngene sing rata. Terus Mbak Yu mulai goreng kulite 1,5 centong, ratakno, entenono sampai mateng temenan. Iki dilakoni sampai adonane entek kabeh ya. Lanjut iki Mbak Yu wis nyepakno jagung, engko Mbak Yu pipil ae. Buncis 5 iji, wortel 2 iji, kentang 2 iji. Kabeh iki mang engko dioncek kulite, diumbah resik. Terus Mbak Yu irisi kotak-kotak cilik ae. Iki bumbune ndek kene Mbak Yu nyepakno gula putih sak sendok mangan, uyah setengah sendok teh, kaldu bubuk sak sendok teh, merica sak senengku. Iki sing arep diulek, brambang kira-kira 4 siung, bawang putih 3 siung. Mbak Yu tambahi uyah karo gula titik ben gampangno Mbak Yu pas ngulek. Iki Mbak Yu ulek sampai alus ya. Mbak Yu panasno minyak kira-kira 2 sendok mangan ndek wajan. Lek wis panas ngene iki, cemplungno bumbu aluse, gongson sampai wangi. Iku suarane pabrik gula, suling ya lur. Aja wedi. Osengen terus ben gak kosong. Lek wangine wis krasa, cemplungno sayurane. Iki buncis, wortel karo kentang Mbak Yu cemplungno. Iki jagonge Mbak Yu mek gawe separo ya, dicemplungno. Iki Mbak Yu pipil. Godhong prei seledri kira-kira 2 batang. Bumbu sisae mang dadekno siji, iki dioseng rata. Terus iki ditambahi banyu ya. Banyuwe kira-kira 300 ml utawa sampai kabeh sayurane kedelep banyu. Gawe geni cilik ae ya lur. Sesekali oleh ya tes rasa. Iki Mbak Yu coba tes rasa, merga risol iku kudu cenderung legi gurih. Wae Mbak Yu tambahi 2 sendok mangan gula putih. Karo ditambahi sak cukupe merica, iki dioseng sampai banyune asat. Merga Mbak Yu gak nggawe tepung, dadi ngene ae sing penting asat. Iki wis mateng yo. Lek wis dadi, ayo mulai ndang nyetak. Nyetake koyok risol biasane yo lur, tapi iki Mbak Yu bentuk koyok amplop. Koyok ngene iki. Lakonono iki sampai kulite entek kabeh. Lho iki yo dadine ayu ngene. Iki weke Mbak Yu dadi 8 iji yo. Asline iso pas dadi 10 iji. Merga kulite Mbak Yu sing loro suwek. Gorong mateng wis Mbak Yu entas. Lho isine barang yo pas gawe 2 risol engkas. Gak popo wis lanjut ae. Iki tepung terigu 5 sendok mangan, Mbak Yu tambahi sak jumput uyah,
Banyu sak cukupe iki diudhek rata, tambahi banyu lek kekentelen. Sampai ketok alus kaya ngene iki, jarno sik. Mbak Yu wis nyepakno tepung panir barang yo, iki siap nang proses selanjutnya. Mbak Yu cemplungno risol nang adonan tepung, tusen ben gak kandel-kandel, terus iki diuwur-uwurno nang tepung panir kaya ngene iki. Ayu yo, lakonono iki sampai risol kabeh keduman tepung panir. Lek Rika pingin iki dadi akeh, kulite ae lur sing ditambahi resepe. Lek isine insyaallah iso dadi akeh, tergantung lek ngisi. Iki iso dadi ide bisnis yo. Lho kan wae Mbak Yu gede-gede sakmene. Terus iki lek wis mari kabeh, Mbak Yu simpen nang freezer kira-kira 10 menit ben opo lur? Ben tepung panire temenan nemplek. Mbak Yu panasno minyak nang wajan sak cukupe ae. Iki risole sing mari Mbak Yu tokno tutuk freezer. Iki digoreng karo geni sedeng ae yo. Sampai engkuk kuning keemasan. Dadi kimang sing perlu diralat. Gula putihne gak sida sak sendok mangan tapi 2 sendok mangan, terus mericoe tambahono sak jumput ae utawa selera Rika. Tapi iki lek dicoba Mbak Yu iki recommended lah. Iki enak lur. Rasane pas, ana gurine, kriuk ndek njaba, ndek njero sayurane ya wis empuk mateng kabeh lah. Sing penting tes rasa dhisik ya lur. Iki lek goreng aja ditingali ae, diwolak-walik aja sampai gosong. Terus iki mangane iso karo lombok lalap utawa tukokno mayones sing sasetan karo saos sambel kuwi mantep lur. Utawa Rika iso nggawe saos sambel dhewe lur. Engko ya Mbak Yu ya tak belajar nggawe saos sambel. Tapi duduk sing kecap saos kuwi lho ya, sing beda. Nah, iki wis dadi ya. Iki bener-bener endul, mark endul-kendul. Rasane enak iki lur. Recommended. Mbak Yu ngomong recommended ping piro ae iki. Wis tak lagi cobaan. Ya wis lur, suwun ya wis support Mbak Yu sampai dino iki. Wonokromo udan deres, nedha nrimo pangeran sing bales. Ketemu maneh ndek videone Mbak Yu sing emben lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rika ngerti ya lur, Wonokromo iku ndi endi. Lek ngerti Wonokromo ndi endi, coba komen di ngisor. Dudono Mbak Yu. Wonokromo iku ndi endi, ndek daerah ndi? Tanteni yo. Ojo lali sing gurung subscribe, ayo subscribe.